Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sahur pemirsa. Ya, karena memang beberapa hari kemarin gak ngonten sahur, saiki yo tak ganti ngonten sahur. Ben pemirsa ngerti, oh iya, ben pemirsa ya ilmu yo iki jam sahur. Ya. Alhamdulillah saya tiga kesempatan sahur masuk dewean. Kenapa dewean? Ya, suami merantau, anakku sing marep ikut wong tuaku. Ya, cucu kan masih kecil belum sahur. Gitu, mungkin jenenge sinetron iki yo ono anyar yang selawas. Sing anyar gak ngerti tak ceritani. Ya. Apa-apa takok selama apa yang saya ditakoni iki sopan, apa tak bales, oke? Sahur pemirsa, sahur yang sambel, koline sambel, mbek banget. Mergo nek esuk iku sarapan gak koyo seseger nek jeneng sahur kan tangi turu ya pemirsa. Kita diajarkan harus mangan dulu selera. Terus ada sambal jengkol, anjen gak tak ini akeh-akeh. Nek esuk mesti gak selera, mesti gak tau entek. Tapi setidaknya wis tak leboni. Kudu sahur ya pemirsa, kok ben sithik isih ana tenaga kanggo buka. Pemirsa, Allah maafkan pemirsa. Rakyat gak entek. Cuma aku kangen gawe kok, gawe teh dhisik. Jengkol. Wis mulai sehat. Sik gelem sahur sithik-sithik pemirsa.
hangat aku susu hangat nah kuwi kanggo ngangetno gorokan nek sahur bisa monggo. Sambil tak anggap pemirsa jadi saya tak sahur. Di sahurku kok sama tuh malah memiliki pemirsa kata tak sahur. Ini terketerak loro malunya ini dek sore baru buka terus tonton berhasil pemirsa malah kodok-kodok tuh nyanyi. Halo, tikusnya merasa lelah. Kalau saya gosok misalnya. Dengan ya setengah 4 urusan pemirsa ini paling subuh jam 4 aku aja nek manis wis tak uwai masuk kantor. Pokoknya baru buka terus langsung brush
teras ngarep sampai banjir bangsa, banjir sak kilan kira-kira sama. Kadang khawatir jeneng dhewean mbek Jojo tok. Nek bengi masak mlayu dolan, nek dolan aku tetep dolan kok kesahan. Tapi yo nek awan. Entah dolan kene lek kene, tonggoku kene jagungan, apa kadang mbek jalan-jalan jagungan esuk kan aku jalan-jalan ada. Apa sekalian kadang merah. Iki kan gak bendino. Tadinya pekat. Pemirsa selamat sahur ya. Utamakan tetap sahur, ngombe sing anget-anget. Nek esuk mriki gak berlaku es. Kuwi tae ndek buku tak kon ngeloni baku. Ben ana efek segere. Wis pokoke tak kontrol saiki es gak wani kakean. Sing kontrol kudune awake dhewe ora bakule es. Bakule es iku alhamdulillah kene gak bingung kok bisa golek ya. Selamat sahur dan sahur sebelum waktune kok imsak ya pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu semoga dengan nadai farisyairu mawani hati sangat kepada bintang. Mungkin sing wis bar salat tarawih wis berdoa lah iki tak noneh pemirsa kok menawa ana sing lali. Oke. Terima kasih nontonanku, selamat sahur. Ngonteni sahur buka ya karena memang poso ya ngonteni sahur buka. Engko nek lebaran lagi salam-salaman, jadi kita membuat konten sesuai dengan keadaannya apa. Engko ya mek diselingi konten dia ben gak iki kuwi. Ya bahasa apa? Bahasa kerennya ben gak monoton kok ya mek disambil liyane. Ya, terima kasih. Bakal jolali lagi keluarga Mas Gopong. Sampai melakukan ibadah puasa bagi yang menjalankan. Tetap semangat menuju hari kemenangan. Ojo lele bisir kebin ora kufur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.